Ndak kula niku ngaji niki kula niati. Kula ndak pernah ngaji di sini ndak sania. Terus kula niku nate teng Raudhah niku berkali-kali. Dan saya punya as-sholawat al-mukhtarah, sholawat pilihan. Mulai yang dikumpulkan Sayyid Muhammad sampai yang dikumpulkan ulama-ulama dulu kayak Imam Ghazali kayak ada sekian sholawat yang sering saya baca. Tapi saya baca di Raudhah itu angger tak waca liyane iku mesti pelat itu ya ora jelas. Sing tak ulang-ulang nggih kula baca niku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Jadi tarrasta itu ya Allah berikan sholawat engkau kepada Nabi Muhammad sing tarrasta bi jamalihil aqwan. Yang karena beliau alam ini menjadi tersaji indah. Tiros itu maknane naman sing apik. Wong Jawa riyen andarane tiros iku naman sing apik. Jadi misalnya kain disongket. Nah, songketan sing jadi seni terbaik iku wong Arab dari napa? Tiros, napa? Tiros. Tok, nggih, tok ra alif za. Alladzi tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kula niku seneng banget mbek selawat ini. Sampai selawat itu kira-kira 5 halaman. Sampai sakniki ku ya ora roh pokoke roh iku mau lafat tarrasta bi jamalihil aqwan. Terus kalau ngalami wusul ini terus kalau nulis mensarai kata tarrasta bi jamalihil aqwan. Walhasil dalam perjalanan spiritual saya itu saya ingat semua ilmu yang pernah saya pelajari tentang fadhailul muta'allim. Kenapa fadhailul muta'allim? Fadilahnya orang belajar. Yang paling saya ingat saat itu saat di Raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya panglane. Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'alliman wa ma walahu. Semua dunia saisinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kabeh ad-dunya mal'unah, mal'unun mafia, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali 2 kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Au muta'alliman ta orang napa? Belajar. Terus wama walahu, ya atau yang menopang alim dan muta'alim. Terus kula niku keluar dari Raudhah terus nulis yang dekat mimbari Rasulullah sampai berhari-hari sampai sekarang. Kula niku ada buku dokumen khusus tentang fadhailul alim wal muta'alim dan itu semuanya saya tulis dengan posisi wusul. Artinya saya tidak dalam kapasitas saya dengan keterbatasan saya buatin mang saya wusul betul mang. Artinya wusul ngeten nggih. Donya sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sampean tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik iku pokoke ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik iku ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Nggih maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora entuk izin. Karena lafat apik niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane pangeran itu gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok mbayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik, sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan ndak ada ilmu syariat, andaikan ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoke zina iku elek, copet iku elek. Ora ana pikiran sing tok iku apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan ya. Itu bahaya sekali. Artinya kalau tidak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi nama manusia. Misalnya ngaten. Saya misalnya dolan teng Singapura atau teng Hollywood. Dengan kapasitas waras saya, misalnya saya masih waras, masih wong alim eling pangeran. Boro Singapura bersih kaya apa pengelem, kaya wong-wong LSM kan berlebihan. Kota itu tidak kayak Singapura, bersih, tertib, ekonominya bagus, gini-gini.
nggak ada korupsi kayak Indonesia gini. Malah kadang kebablasan LSM. Kalau Indonesia banyak kiainya. Ngono-ngono barang, ono tambahane barang. Waduh. Cara pikiran kula niku roh wong Singapura resik-resik kotane bersih misalnya Hollywood. Roh wong ra sujud wis jijik. Cek siale hadhil Madinah mal'unah. Iki kota dilaknati wong kok ora ono sing apa? Sujud. Wong kok buka aurat. Jadi beda, langsung beda semua. Bahkan Anda gak kepikiran apa urip teng putih Singapura misalnya atau urip ning Amerika karena posisi seperti itu. Tapi kalau sudah ada ilmu, nanti orang tuh pakai ukuran yang harus tertib, baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darani apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunia kabeh dilaknat semua sak isine kecuali illa aliman au muta'aliman. Karena yang menjaga agama ini tinggalannya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Jadi misalnya koyok wong alim meskipun kadang-kadang ya keterutut. Amerika itu negara hebat. Ngene-ngene, tapi anggar sadar wis hebatnya apa wong kafir sebenarnya rokok selawase. Ya wis sudah selesai. Ini penting saya utarakan karena kula niku roh tenan, mboten jari roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil kiamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng ambek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten rapati seneng. Kula nate gadah santri, gadah mbak ini kerja teng non muslim teng Cina lah. Niku tugasnya goreng babi. Nak akad kan ketara anake teng gereja. Nuwangis tenan sowan kula mbak. Niku sepundi Gus kula niku kok kerja teng tiyang kafir. Nak goreng babi niku lho cek biasa. Artinya cek biasa wis paling mau najis tok. Tapi nak ngetara anake teng gereja niku nangis tenan. Kula niku cek eling riyen nak ngaji Pak Yai dielingno rido mek kafir iku kafir. Itu tugasnya ngetero anak ini nopo. Artinya saya seneng sama santri tadi yang cerita saya seperti itu. Berarti kayak Islam tenan, cek waras. Kok iso Gus? Begini. Andai kan dia itu tidak punya iman, mungkin malah muji kehidupan Cina, ekonominya bagus, gajinya bagus, dan hidupnya tertib. Timbang dekne melok kiai, gajinya kan gak tetap. Kadang kiai ini pas medit bisa ngongkoni tok ora tau ngekeki dhuwit. Nanti perbandingannya pasti urusan seperti itu, cara bal-balan head to head urusan ekonomi. Paham sih kalau maksudnya? Tapi baru kayak perbandingan ilmu dia ini serah tahu tertarik mbek uripe non muslim sing nyuwun sewu ke gereja mangan babi. Coba sekarang orang-orang yang tidak punya ilmu Islam, kayak pakar-pakar LSM sing berlebihan. Bukan dia ini bandingno pokoknya kehidupan kiai. Dia itu kayak monarki kecil, hidupnya kayak raja, nggak pernah dikontrol oleh santrinya. Dia main suruh, anak buahnya kayak rakyat. Kiai kayak posisi raja kecil. Itu tidak bagus untuk alam demokrasi. Percontohan demokrasi yang bagus itu di Amerika. Karena tidak ada perbandingan ilmu Islam, seakan-akan ini yang salah, itu yang benar, paham ya? Tapi nak cara kowe nganggo Islam, wis pokoknya angger kafir yo salah. Malah aku dikonco jenis Durrahim niku. Nah, ana istilah Kristen ra seneng, Buddha ya ra seneng. Aku pokoke emah Gus, iku jenenge kafir. Lah piye nek darani Kristen ta Buddha ra gelem. Sawangane ora ana khalidina fiha. Perkarane Kristen mbek Buddha ning Quran ora ana, sing ana Nasrani mbek Yahudi. Dene ku moh tenan. Dadi dene ku moh. Darani Kristen iku Kristen utawa Buddha itu moh. Oh dene darani iku aku Islam. Hampir. Mergo dene butuhe ngepasno dalil iki penting. Wonge kiai iku cek urip mboten. Ora mati-mati cek urip mboten saiki. Sering dolan tengen kula. Cek protes mbek kula, lha Gus jenengan wong alim kok malah muni Buddha Kristen muni kafir. Saking fanatike dene. Artinya kayak saiki roh, kenapa Rasulullah itu tarrosta bijamalihil akwan. Ini penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi somben apa ku ranjabut Islam, ranjabut ilmu Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute itu biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa adallu.
Karena kalau misalnya sudah ada ulama, orang tanya Singapura sama Indonesia baik mana? Pasti dijawab Singapura karena tidak ada korupsi. Tapi kalau ulama Indonesia baik Singapura apa itu? Apa Indonesia aja yang sujud. Tapi koruptor akeh buan wae pangeran ae. Soale sing ono buan wae apa? Berarti Anda melegalkan korupsi. Mangsamu korupsi gak haram cara Islam tapi ya haram. Tapi dosane korupsi cek dhuwur dosa kafir. Cara klasemen cek apik korupsi. Apa meneh pangeran iso buktekno Indonesia dikorupsi ora bangkrut nganti saiki. Malah oke lah. Wis barokah wis nyatane ora bangkrut. Lah iya, wong sing mari korupsi wong Singapura. Wong kok sing lindungi ya Singapura. Dekne mau korupsi tapi gelem melindungi sing wis kasil. Nah, Singapura sama melok korupsi, tapi sing kasil untuk akeh ning kono di rumah. Ngono kok. Dadi ndak ini cikal bakale sampean nek ben dadi wong alim atau muta'alim sing diridani Allah itu seperti itu. Jadi kita jangan pernah terlintas berpikir liyane Allah sing digarisno Allah wa Rasul. Ya sudah seperti itu. Lan kula mboten nate terlintas memperbandingkan Indonesia misalnya dengan Singapura atau dengan Amerika misalnya. Mboten nate terlintas. Mungkin terlintas pertama misalnya kalau dolan ke kota sing bersih atau yang baik guys. Di kafir ta Islam ana wong sujud ta ora sudah seperti itu. Lan bener Imam Syafi'i bener Abu Hanifah. Ana wong alim gak wali ku wong alim elek-elek wong alim. Sini tiap wong alim kudune wali, tapi nek wali ku ora kudu alim. Jadi Imam Syafi'i wali ku tukang kayu sabar ngono dadi wali. Tapi nek wong alim kudu alim. Mergo begitu. Tingkat cara pandang wong alim itu persis cara pandang al-malaila Allah, hukum langit. Jadi misalnya kados kula dolan teng Magelang napa teng pundi mawon. Teng Demak. Roh wong dora sujud terus ana wong sitok sujud. Itu spontan langsung ngeten. Ya iki alasane pangeran gak mengadab orang satu kabupaten mergo jek ana sing napa sujud. Ya sudah seperti itu, memang seperti itu pandangan Tuhan itu. Ketikane pangeran aku ndelok bumi ku ape tak laknati kabeh. Tapi ketika melihat ada 1-2 orang yang sujud, maka siksa saya tak tunda. Sehingga ketikane Kanjeng Nabi ning hadis sahih, dunia itu tidak ada kiamat hatta la yuqala fil ardi Allah sampai ning bumi itu tidak dilafatkan Allah. Karena itu yang jadi pertimbangan Tuhan. Kenapa tidak ada kiamat sampai sekarang? Karena ada yang masih ngelafatkan apa? Allah, masih ada yang sujud. Ya seperti itu. Ya tapi sekarang orang sudah mulai mendewa-dewakan kehidupan duniawi. Jadi nganggap Swiss itu terbaik, Panama itu terbaik, Indonesia itu buruk karena banyak orang apa? Banyak orang korupsi. Uteknya sudah kualik-kualik. Padahal misalnya koruptor Indonesia investasinya yang Panama. Rumah samu nanti, masa meneng berdua buat teman-teman. Lah orang alim seperti ini mesti para pangeran, kudune iku wali. Tapi wali kok jalur wong alim ora iso diakali wong awam terus kon ndongakno toko kasil mboten. Wong awam seneng wali kok jalur ora alim, mergo kon ndonga ya gelem nurut. Dongane mandi. Wong alim mboten. Ana wong sugih teko njuk donga tanpa suka diwamuk sik wis zakat ta urung. Dadi kecangkeman wong alim lan ora seneng wali jalur arif ku gak seneng. Lan anggere wali terkenal sing sawanake mesti rapati ngalim tak jamin. Kok wali alim ngamuk sik, menang kalah ku ngamuk sik. Jadi misalnya pejabat sowan wis kultus ngono wis salam tempel tetep ae ngamuk dene. Pejabat sing bener ra ma'ruf gak wajibane melakoni ta ora. Jabatnya kan sumpah wis ra bakal baleni ora bakal baleni. Nggih Abu Hanifah ngoten sowani pejabat wonge nggo surraton min dirham sak gebok dhuwit dirham pisan. To dinar emas. Mumpun miliatan. Kok ndak kok pojok. Bareng wae diamuk rapat ikhlas iku go mulehna. Mboten mun kula niat tak kekno jenengan ya, tapi aku wis sumpah ra nampa wis go muleh, mari repot. Awali gak jalur wong alim kan seneng, alhamdulillah rezeki kok pangeran wah. Parah. Solane wali-wali alim ora wis ra sambung. Ora sambung. Wis ora tok wis ra sambung, sambung-sambungno ya ora sambung. Yes ngoten. Tapi wong alim ora wali ku aneh. Wong alim ora kekasih pangeran ku aneh. Mergo itu tadi. Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman. Kecuali orang alim dan orang yang nopo
belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setok. Lo lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk, paham ya? Lafat baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Jadi misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buah mengedar untuk Jakarta ra ketangkap, wow jos pinter, wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk, paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoke narkoba iku salah, wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoke zina iku elek, wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena AI. Carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting, carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam tuh dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung. Jadi misalnya kak Syria aku perang saling bunuh ya elek. Swiss itu baik karena nggak ada saling bunuh ya apik. Tapi nak cara wong alim pikirannya pertama itu dosa mateni mbek kafir pokoknya dhuwur kafir urutane. Ya wis pokoknya dhuwur kafir sik. Dosa tertinggi kafir ta mateni. Kafir. Bar kafir lagi mateni terus zina kan urutane kan. Jadi pikirannya urip ning Syria apa ning Swiss? Dosane Syria saling bunuh, dosane Swiss kafir. Mendingan Syria. Barang Indonesia mau korupsi ya Indonesia. Jadi wong alim wis pokoke mikire ngono. Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, barokah ilmu. Misale ngeten iki, kula niku suwere nggodho bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggodho. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, kali sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye-piye mau cerita ae, mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak kowe ora rasane dadi wong alim, ben ora rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, paham gak? Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir apa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku klirune ning kono, Paham nggih? Sajane gak usah ngono, kiai sing wis qomat dhewe adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kedel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kedel kula. Pokoke pede wae. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak ku bahagia kula. Piyambake bojone ra tau ngamuk, bojo kula sering ngamuk. Berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik, iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai-kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani adu-adu iku kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus kula tok sing ngalami. Anak kula saniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dene cerita anake kerja ning Bekasi. Anak kula nang Bekasi, Guys. Mboten saya salat tuh kok mboten perkara mangkel de bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh.
Tapi kalau ya contoh kiai sugih mobilnya kata anake ora pati salat, sampean pacaran. Kan kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat itu pas kenduren itu ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati. Ya sedurunge kenduren iku lah Gus, gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Kowe paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok saged Gus? Guna ana lonte melarat ning gone ril sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirane medok. Terus yang bener kunti lonte melarat jare sebabnya dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kunti. Terus mikir. Terus dia mulai mikir, Gus pikirane kiai mbek ngene ini kok beda ya ora beda. Coba bener aku ae aku. Ndak artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi, apa Anda nanti yang menanggung hidupnya? Jangan melarang saja, tapi carikan solusi. Senangannya andalane ngono, angger lonte pe digusur alane jangan hanya melarang tapi carikan solusi. Wah, mate do wong. Lah kiai-kiai kon golek solusine ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang larang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis. Ketika melarat dadi lonte alasannya ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo jarene mergo sugih. Kulo mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti sing dimaksud jenengan innal huda wa pokoke dadi lonte ora karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya ndak. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora koyo saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah ini pentingnya yang disebut alladzi tarrasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua niki peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua, di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya, karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan, ya ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim, kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas, NKRI ya. Jabu ya gloyor. Niku kula nu rapati roh, NKRI ora roh, pokoke NKRI harga mati ora roh, ora tau nawar. Pokoke ora roh. Tahu saya itu sederhana, kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana ora usah paspor, ora usah nopo. Bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalud dakwah. Ya, ini mahalud dakwah. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik ndi. Ya apik ono. Wis baru ono santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing napa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya nang akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud.
Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea itu nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat suwun masyaallah. Alhamdulillah ana cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki di penghasilan. Lah iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Jadi taunya wong alim wis pokoke misal ono santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cung ya maca ning Amerika kuliah ning Jerman jelali napa salat. Pikirannya pokoknya bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking cek ora untuk beasiswa ta ora pokoke takoke kabar misal anak kiai kok kuliah di Jerman cek salat ta ora terus ya alhamdulillah. Padahal sekolah ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng senajan to saiki rapati salat. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman au muta'alliman. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'alliman. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene iki. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran ya ulama. Wali-wali ya wedi tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye ya, mau klunak-kluno ya wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten apa? Jelimet. Wes kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas lah. Cuma kono luwih keramat lah cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan maksudnya ora pati ngamuan. Cara ana wong sowan turuti. Wong pilkada wong loro sowan yuk menang didongakno kabeh. Nah cara ngalim kan gak iso. Menang sitok kan kalah sitok. Dongakno menang kabeh piye carane? Nah ngono tenang ae didongakno kabeh. Tapi nek dekne wali tenan yo dadi kabeh. Lah sing pertama dadi mau 2 tahun mergo korupsi leren. Bariku bos ceritane piye? Lan jare wali-wali kematen dongaku, tak dongakno dadi kabeh malah jebule gentenan. Wes gak mutu kowe wae. Jadi maksudnya kulon sakniki ben sampean tambah seneng Kanjeng Nabi. Piye-piye saiki donya iku ana kontrol hukume pangeran mergo ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama ora yo ngeri. Ya ngerine wow, misalnya petinju aduh manusa iku halal ta ora? Ya haram manusa kok didu. Tapi umpama ora ana ajarane Nabi, tinju iku piye? Wah, olahraga terbaik di dunia itu tinju loh cara pakar-pakar humanisme. Karena yang kalah pun dapat uang banyak. Oh, cara kowe melarat dadi petinju langsung sugih. Misalnya sing menang 1 miliar, sing kalah kuwi jek 300 juta. Mulane olahraga terbaik di dunia jumlah tinju. Perkara sing kalah lah iku. Lah analisis gak nganggo hukum kan. Mana ono olahraga tinju kabeh wae, perkarane sing kalah pun entuk duit. Ana nak tinju yo iri kok penak. Cara ora haram santri kula tak kon tinju mergo kalah lah mesti entuk duit. Yo jelas niku pancen aturane ngoten, sing menang sakmene sing kalah. Ya begitu semua. Di kula nganti kadang mikir ya Allah. Sing darani apik iku napa ya ma hasanahu syar'u yang dianggap baik oleh syariat itu dianggap baik. Tapi nanti hukum adat ila yaumil qiyamah itu seperti yang saya utarakan tadi. Mulane Allah akhirnya nggih contoh loro. Ana nabi saurip-uripe melarat, yo tetep nyembah pangeran, rupane Nabi Isa. Ana sing saurip-uripe sugih, tetep nyembah pangeran, rupane Nabi sinten? Sulaiman. Karena tadi umpama Nabi Sulaiman nyembah pangeran terus wong darani lancen awak ayem wis karek tinggal salat ngono. Repot, akeh lho saiki wong ngamati kiai, bangkune kiai ora men salat e uripe wis penak. Waduh. Lah tapi kowe ora usah terprovokasi terus nunjukno ning masyarakat, aku tak urip ra penak tapi tetap sujud. Ya ora iso. Ora usah nantang pangeran ngono. Kowe nak melarat tenan terus buruh ning wong liya pas wae sujud wae dikongkon kerja nek ora dipecat lara kowe. Wis meneng ae nek ana ngomong wis meneng ae. Mau malah wae percontohan. Yo lara tenan, marah itu lara tenan. Delok wae lara meneh ngalami. Iya tapi itu ya itu seperti itu. Lan kula nganti sakniki gak ada perhitungan. Abi kula sering nangis loh.
Kula nak ngaji teng Narukan niku sing ngaji nggih kathah teng sarang nggih kathah sering nangis. Gusti kula niku mboten seneng terkenal, ya ora seneng di murid kathah. Tapi kula wajib nerangno ilmu ning gone wong sak aki-aki. Akhirnya tengah-tengah ngeten iki. Kula niku pede pas mulang tok ngeten. Nek ditamoni ora pati pede. Karena nak ngaji ku hadisnya jelas. Wong ngaji golek ilmu ku hadisnya jelas. Kemudian kok sampean golek terus hadisnya jelas. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal pokoke golek ilmu iku mesti swarga kan. Kemudian golek ra kecekel-kecekel kene. Lah nek kula nek hadis iku wedi. Gusti nak hukume sing wis ngalim, sing wis entuk sing ra golek piye wah ya repot tuh. Hadis iku gak rugen mergo sing cek golek. Mulane kira salim wis golek umur kok hadis iku jaminan kanggo sing napa? Golek. Ora hadis iku ora kanggo sing entuk. Sing entuk ilmu ngene iku ono hadise. Sing apa? Maksudnya sing alim ono hadise dhewe kan. Pokoke hadis iku kanggo sing golek. Lane Pak Hamid Pasuruan almarhum niku terkenal wali niku pancen wali saka jalur wong alim niku kula gadah pernah Pak tengene Lasem. Nah, Mbah Hamid yang Lasem. Niku anggar wong sering sowan diken store Quran. Pak Kaji jenengan ngapal Quran nggih store kula. Nggih, Pak. Store sak juz mati, kadang ya tolong juz mati. Ya akeh sing mati dalam keadaan 3 juz, sing akeh ya tolong juz. Lo pengen praktek no Mustafa tak tawani tapi kok terus mati mau setengah-tengah kudu. Enggak naik tua mus. Tapi umur berapa tuh? Urung wayahe mati, urung ya. Udah ngono. Oleh muni dereng banter. Kaya ora ajale. Ketika itu banyak yang kejadian seperti itu. Biasanya ngomong umur swidak ditawani Pak Hamid. Ada kiai yang agak teman itu wanita kok. Mbah Sirine nopo gaya ajaran ngoten. Sekarang tuwek kok ngapal Al-Qur'an. Dari Pak Hamid, wong tuwek lah iku nom ning gone 2 hal. Yaiku kepengin sugih, kepengin maafan. Ya wong kan ketika Nabi kan wong iso tuwek kecuali loro, al-khirsu wal amal. Ambisine kepengin maafan iku cek tinggi. Nah, itu repot, mape mati, cita-citane cek kepen sugih. Berarti ditulis pangeran hadza yamut iki mati tapi cita-citane kepengin sugih. Tapi nak takkan ngapal Quran kan statusnya iku iki mati dalam keadaan kepengin ngapal Quran. Jadi himmah iku la iku mlebu hadis man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Jadi paham sang, jadi itu jenenge wali tenan. Jadi orang itu bikin solusi piye supaya status ruhin ora wong sing kepengin mapan, tapi kepengin sing hafal Quran. Kon ngapal lo. Tapi nak saiki kan dekne emosinya masih tinggi, kepengin naklukno dunia. Wah, betul. Sobene kene. Umur apa? Umur swidak dia. Umur swidak enggak setor. Patang jus krungu kabar. Yes. Aku pas mati iku jenenge yaltamisu fihi ilman. Yo ngono. Kula niku rada cocok. Lah nang apa abot wis ngaji ngene nah sang rahat ngaji nganti tuwa ngono wis wae cek golek napa? Cek golek. Mang luar biasa mong golek ilmu. Mergi niku wau sing iso jaga donya namung ilmune ulama. Niku kula rasakno tenan. Kula niku duwe kanca kathah sing kerja teng Korea, teng Taiwan, bahkan teng Amerika kuwatah. Rata-rata wong awam kan kerja kasar teng. Nak cerita kula nggih seneng tenan. Nate ngaji bapak seneng tenan. Kula nate teng Malaysia nilai santri-santrine bapak sing kerja. Masa Gus alhamdulillah Gus baru kaya tau ngaji ape jenengan. Umur iki wong edan kabeh ora edan kula tok. Perkarane Lah piye? Perkarane kula jek salat terus liyane sedan kabeh ora ono sing salat. Iki gua ya yakin nak waras dhewe. Lho coba kalau dia andikan ndak pernah ngaji mungkin cara berpikir wong Indonesia ku pemalas. Kayak pakar-pakar jurnalistik, orang Indonesia itu pemalas. Gaya jalannya orang Indonesia dengan orang Singapura saja beda. Bakasannya wis. Lihat itu orang Indonesia, cara jalan beda. Jalannya para pemalas. Lihat jalannya orang Singapura, bergegas, dinamis, mobile jadi. Wis ngono pokoke pikirane mergo jalan sing tegas ku ngasih lo dhuwit sing nglunglae iku. Tapi nak pikirane wong saleh kan ora. Supaya ra sujud elek kok repot, wae ra sujud elek angel temen. Penak di. Sok mau mikir bulat-bulat sok gak wasjud ya ora wak tarif ngono wae gitu ya wasjud.
Wis ngono, nyatane tenan. Santri-santri sing teng Malaysia, teng Singapura, sing kerja-kerja wonten nak ndek dhuwit yo ngirimi masjid setempat, pondok setempat. Ya eling ae dekne. Dan dia tidak pernah bilang misalnya kampung halamannya lebih buruk mergo wonge ora tertib, gak dinamis, gak mobile ora. Pikirane pokoke luwih apik nyatane sujud. Ya wis ngono. Lah pikiran ini sudah mulai entek, mulane tak kampanyakno. Kowe lah ora tekem wis do kanut-kanut aku serah. Mulane tak lurusno, paham ya? Jadi ngaji iki dianggap ae obat, paham ya? Dianggap. Ben utekmu didelok pangeran bener. Pangeran mirsani utekem iku ora orientasine dunia. Wong Kanjeng Nabi nak donga seperti Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmina. Ya Allah, jangan sampai jadikan dunia ini inti dari ilmu saya. Wae Nabi wis pirsa umat sok ben iku menjadikan dunia itu dari dianggap apa intine. Sampai Nabi donga marai donga Allahumma la tas'alid dunya akbaro hammina wala mablagha ilmin. Jangan jadikan dunia ini orientasi saya atau menjadi ilmu terbaik saya. Itu kabeh-kabeh ukurannya apa? Ukurannya apa dunia. Jadi cara wong saleh misalnya numpak mobil pikirannya numpak mobil Alphard orang maca bismillah masyaallah iki kena laknat yang mau lali maca bismillah. Mbok numpak sepeda elek maca bismillah alhamdulillah cek maca apa bismillah ngono ae pikiran wong saleh pokoke wis ngono. Wis pokoke aneh jan wong saleh kok aneh. Tapi iku mahallu nazarillah. Tapi wong saleh ngene iki mahallu nazarillah. Sing dadi pertimbangannya Allah mengabadikan dunia ora disiksa ya barokah pikiran-pikiran seperti itu. Malane Allah anggere penyiksa satu kampung kok ana wong alim di kampung iki ora sida. Piye wong alim sing pikirane cek bener. Mulane omahe wong alim ning dunya iku kaya lintang sing ning langit ini hadis qudsi. Mulane omahe wong alim go titen-titenan ya pengiran. Ana alamate populer ning langit. Omahmu ora populer. Gak ana catetane. Usem kabeh ora jelas. Paham ini penting. Imam Malik terus cerita bahwa populer thalibul ilmi iki cerita Imam Malik guru Imam Syafi'i iku nganti dekne ngalami Yahya bin Yahya ku akhirnya jadi murid para ke Imam Malik. Dekne ngalami wong ana cah nom mati semua ulama sak Madinah delalah melok nyolati kabeh. Bahkan ulama sing kelas-kelas mujtahid niku nderek nata batane nata liyang lahate. Nah, terus suatu saat bocah niku mimpi ketemu wong soleh niku ditanya apa yang kamu peroleh dari Allah dari barokah golek ilmu aku mbek nabi mau kacek tolong soft kacek tolong napa soft tolong soft itu sudah termasuk dia berarti dengan nabi hanya 2 soft itu ada nabi terus ada para sahabat terus di belakangnya ada dia enggak hebat tenan jadi nabi terus sahabat terus dia. Nah itu pun ya berarti 3 itu termasuk dia. Jadi zamannya Nabi ini soal luar biasa. Mau barokah padahal dia golek ilmu urung kasil ngalim. Dia urung kasil napa? Ngalim. Ini kula waca terusaken. Terus kamu dapat fasilitas apa saja? A'tanillahu ta'ala bikulli babin ta'allamtuhu minal ilmi darajatan fil jannah. Saya dikasih Allah setiap bab yang saya pelajari minal ilmi saya dikasih darajatan fil jannah. Ya contoh gampang ngeten nggih, misale Mustafa ngaji kula. Ngaji bab udhiyah atau bab dzabihah. Ngene lho mesti carane nyembelih sing halal iku. Sing kepotong iku kudu wadijen ambek apa hulkum. Sing syarat wajib iku pokoke apa mesti cara kene gurung ambek apa? Mana bahasa Arab roh, mana bahasa Jawa ini malah Arab. Kan gulu itu nak cara fikih kan ada hulkum, wadijen, mari. Terus gua tak warai lah. Pokoknya yang wajib diketok iku iki. Barokah iku wong sak donya nak mangan pitik halal. Mergo ana aturan apa penyembeli ya. Nak dagingnya kok halal, pantese mlebu swarga. Kok nak kok haram, pantese mlebu napa? Pantese mlebu napa? Setiap bab yang saya pelajari iku dadi darajatan fil jannah. Misalnya nanti setelah sinau bab udhiyah atau bab dzabihah, sinau meneh misalnya bab zakat. Dunia itu rawan subhat, mulane kudu dizakati. Ya dadi darajatan. Setiap bab yang saya pelajari itu dari darajatan fil jannah. Padahal ki ngaji kula tok 11 tahun niku pirang bab wae. Wah, entuk akeh iku wis napa? Cuma kelirune sampeyan ngaji urusan donya luwih akeh.
Lah ngaji waras sak wulan pisan sing donya bedino. Lah iku mari perkara. Fa'atani rabbi hatta balagtu ila darajati ahli ilmi. Akhirnya aku ning kono dikai pangeran nganti balagtu ila darajati ahli ilm. Ngeten-ngeten nggih. Kudu mau mentlot. Falam tabluh bi ad-darajat ila darajati ilm. Tapi aku kelasku keliruku iku aku ora nganti ngalim. Mergo mau sinau rong bar wis mati, rong juz wae. Rong juz wis napa? Mati. Kena nganti 13 juz ora apa-apa kan dimulai saiki kok mati-mati bar piro? 30 apa? Kalau di santrine bapak niku tahlilan jejer kula. Jan santrine bapak riyen kula roh tenan radi candalem. Setore bapak namung 8 juz. Bariku dadi guru, dadi PNS keluargane rodok do seneng. Nggih sering gejlekan. Bila tahlilan jejer kula maca akhir Baqarah cek tak oleh. Maca kulhu tak pengen. Aja maca kulhu. Tapi niku kulhu juz 30, setara juz 8. Kan saiki mangkel pol. Lah tidak ada agar mami kok kira-kira mamu ana aku. Gus ana ta ora? Rawuh ta ora? Rawuh. Mau tak maca Baqarah. Aku ora oleh maca juz 30. Setara juz 8 kok maca juz 8. Mulane cara aku imam-imam semaca kulhu iku akeh. Wong ora hafal Quran maca juz 30. Wah, kacau. Ya kulhu juz pinten? Jadi dene orang nganti ngalim. Faqala azza wa jalla zidu warasata anbiya wis tambahi. Faqat khatam tu ala nafsi annahu man mata wa huwa alimun bisunnati wa sunnati anbiya'i aw talibun lidzalik ajma'hum fi darajatin wahidah. Oh niki bisyarah gitu jenengan. Khatam tu mewajibkan ingsun. Dawe Allah faqat khatam tu monggo teman-teman majibno ingsun. Sing kata khatmun. Khatmun iki maknane napa wajib. Aku majibno ning awakku dawe pangeran. Saya mewajibkan diri saya sendiri. Wong kok mati dekne alimun bisunnati roh tradisiku wa sunnati anbiya'i utawa misale ora autalibun lidzalik ujek golek-golek kok sampeyan ini jenenge ijek napa golek-golek iku ajma'hum fi darajatin wahidah engko tak kumpulno mbek gurune fi darajatin wahidah ngene kaya kula dadi ngalim kadang ya rugi perkarane ya ngono. Aku kadang-kadang ku tak rewangi hafal ribuan hadis wah serepot kena pengumuman kedua tuntas. Jadi mau gaya tok, wong alim diundang sing gaya. Jale Abdul Qadir Jalani tirakat 15 tahun mangan godhong Abdul Qadir. Mas-mas dadi Sultanul Auliya gratisan. 20 tahun mangan godhong tirakat. Nganti dadi wali kondange ngono. Sampeyan pengumane ya Abdul Qadir itu jannah. Swarga pancen wong papan atas. Engko pengumuman kedua yo. Dan para penggemarnya. Wah, repot. Ya kudu siap keputusane pangeran, Pak. Ya kudu rido. Mbok bojone barang padha ora roh. Kudune kowe luwih elek sithik akan mosok padha. Terus fa'atoni rabbi hatta balagtu ila darajati ahli ilm. Akhirnya aku rapati ngalim lah, wis dadi sumpahe pangeran, pokoke angger gelem belajar derajate padha mek gurune. Wis. Falai sabaini wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam illa darajatani. Aku mbek Nabi mau kacek 2 derajat. Darajatun huwa fiha jalisun. Itu satu posisi sing Nabi pinarak di situ. Wa haulahu annakulluhum. Terus wa darajatun fiha jami'u ashabi wa jami'u ashabin nabiyyin alladzina ittaba'uhum. Jadi 2 shaf itu satu shaf para nabi dan para ikhwanihim minal anbiya wal mursalin. Derajat kedua para sahabat. Terus wa darajatun man ba'dahum fiha jami'u ahli ilmi wa talabatuh. Terus shaf ketiga iku wong-wong sing jek golek ilmu lan sing wong alim. Terus fasayyaroni hatta tawassatuhum. Saku pokoke melok mlebu nganti ning tengah-tengahmu. Padahal orang kasil ngalim. Faqalu marhaban siwala min jadus. Wae disambut. Mane ki sampean ramale ngalim lah tetep melok dosok. Tawassatu dosok. Wah, repot. Saiki yo cah elek ora sopan asline, tapi piye wis. Tapi janjine pangeran, pokoke anggere melok golek ilmu yo dipadhek. Terus kitab niki kitab Kifatul Atqiya ini karangane Sayyid Abi Bakar Sato. Sami kalian sing aran I'anatut Thalibin. Terus kula nu gadah sanad-sanad. Jadi sebetulnya dulu itu setiap ulama fikih itu yang ngarang kitab-kitab seperti ini. Sayyid Abi Bakar Sato alim-alim tiyang tahun 1300-an.
ngarang i'anatul thalibin. Sak Indonesia iso ngalim nak sinau napa? I'anah. Tapi beliau punya karangan kitab ini Kifatul Adqiya. Kifatul Adqiya itu nyarai kitab karangane mbae sing aran Fathul Mu'in. Jadi mbae sing aran Fathul Mu'in itu tiyang alim. Di karangan jenenge Hidayatul Adqiya. Napa Hidayatul Adqiya. Niku terus disarai kitab niki jenenge Kifayatul. Ya. Kula sederenge sunate anak kula nu Hasan niku kula sinau Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Kula nu sering cerita tentang bojo kula, dek aku gak pede, sowan pangeran gak pede kecuali bil ilmi. Biasanya saya kalau mau peristiwa besar, misalnya anak kula badhe sunat ngatamno kitab sitok. Pas Hasan anak kula badhe sunat kula ngatamno kitab Al-Maqsadul Asna fi Syarhil Asmaul Husna. Wingi badhe khole bapak kula ngatamno kitab niki, Kifayatul apa? Kifayatul apa? Adqiya. Nggih guling-gilingan. Ben ati kula sami kalian atine para ulama. Kula riyen sering didhawuhi bapak, hak kena kepen atimu bener. Sering sinau kitabe ulama-ulama. Ben pikiranem padha mbek pikirane ulama. Karena kalau kita baca kan kita ikut. Mulane penggali kula kok penggali ulama. Bayangno misalnya kula sinau Ihya terus eling. Ya pikiranku kok Imam Ghazali. Padahal kok men delok TV kiat jadi orang kaya. Ngono pikirane ya ngono. Waduh. Untung pangeran Rahman. Gak Rahman wis dituntasi. Bang, tapi kalau seneng akhirnya nyatane ra tuntas berarti ya Rahman tenan. Nggih gampang to. Barokah sinau iku iso niru. Nah, ternyata thalibul ilmi temriki hatta tawassatuhum. Aku akhirnya nang tengah-tengah. Ya tengah-tengah ahlul ilm padahal dekne orang kasih alim. Faqalu marhaban siwa mali indawa minal masjid. Terus faqala lahu rajul wa malaka indawa minal masjid. Terus kowe mbek pangeran dijajani ditambah ya apa? Qal wa'adani rabbi ayahsyurani ma'an nabiyyin. Kama ra'aitum fi zumratin wahidah. Mau pas jagongan iku cek dekne soft telu. Soft telu ora jajar nabi, tapi cek dijajani pangeran kok nak ning masar kowe digiring ma'an nabiyyin. Gak kodang tapi pertama cek soft telu, suwe-suwe kok nang masar wis kelase kamar itu fi zumratin wahid. Fa ana ma'ahum ila yaumil ya. Mau saiki sampai nabi. Padahal ora kasil ngalim. Tapi kasil mati. Lah kowe kan kepengin kan kasil alim ora kasil mati. Mbok mlebu dirarah tak takokne kok nek mati. Fa idza kana yaumul qiyamati qala Allahu ta'ala ya ma'syarul ulama hadhihi jannati. Sebab nak dina kiamat Allah dawuh ya ma'syarul ulama hadhihi jannati iki swargaku qad abahtu halakum. Tak kena kowe, wa hadza ridwani qad raditu ankum, aku srido kowe. Terus fala tadkhulul jannah iki sing kula sering cerita aku kon mlebu swarga hatta taqifu fatasfa'u. Kowe aja mlebu swarga sik, nyafaati sik. Nah kula nu nak nyafaati sampean kuwatir iso bali, mulane kula niku wah repot. Dadi sampeyan wali mlebu swarga mbek pangeran oleh. Wali-wali sing ngamati mlebu swarga tapi nak ulama ora oleh. Kowe ku ulama, nak teng Ihya malah hadisnya jelas. Kamu itu ulama biman zilati malaikat iku koyo malaikatku kok mlebu swarga kesusul apa iku syafaati umatem. Yo lah anak kowe waduh golek ada wangil. Terus aku nganti ra roh dalane balik waduh. Olane kula niku nganti saiki jek mikir. Nyafaati ndak. Jadi aku sebenarnya mikir kasih ndak ya. Ketoke pilihan kula mlebu langsung mon Gusti. Mon niku urusane jenengan. Kau santai nih kenal kan, kita langsung melebu kan, tanda nih. Tapi nak iswaya jatam ya tidak larang mentolong melebu kan. Jadi eleng-eleng dawi Allah ning ulama, ya masyarul ulama hadhi jannati. Qad abahtuha lakum wa hadza ridwani qad raditu ankum. Fala tadkhulul jannah hatta taqifu fatashfa'u. Terus fa'utitum masyitum. Wes kenyafati sapa terserah kowe. Mulane ki nek kiai saleh iku utangi nganti ra iso bayar. Soben tagih teng napa? Akhirat. Nah nganti iso bayar ra iso nagih. Tapi syaratnya kudu saleh lho, nek ora saleh dekne dhewe neraka. Mulane dari Nabi nak ngutangi ada wong saleh. Mergo nek ra iso nyaur kok sing nyaur Gusti Allah. Mulane ana wong saleh diutang kowe kok bayar innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi aja akeh ya 10 juta wae lah aja akeh. Nak 100 mari gremeng. Gori saya ceritane kan ngeten, Allah wis janji nak hak adami iku ora iso disepuro kecuali wonge napa nyepuro. Lah suatu saat iku ana wong saleh, niki ceritane Nabi. Jadi ini hadis sahih, ana wong saleh diutang ora iso nyaur ngantos teng akhirat. Pangeran ibang jenenge wong saleh.
Gusti kula niku teng donya ora ndek dhuwit ra iso nyaur. Akhire apike dikekno wong iku. Dikai sing ngutangi mestine akeh nganti apike entek. Wah 11 juta kurang kan. Kurang akeh wong nganti apike wong saleh ku entek gara-gara jumlah utang terlalu apa? Banyak. Nah 2 juta kan paling dikai qobliyah wis cukup. Dikai badiah wis cukup. Lah ya jare wong nak diutang kan. Jare wong nak diutang kan piye? Nagih terus ya keapiane sing diutangi yo. Nah bahasa Arabe gampang madin mbek dain. Madin sing utang, dain sing ngutangi. Nah bahasa Jawa apa? Angel utang mbek sing. Nah bahasa Arab kan gampang. Nak sing diutangi madin, nak sing ngutangi dain. Utawa nak bahasa fikih man lahudan mbek man alaihid. Ya kalau punya bahasa Arab bingung, orang Nawawi malah bingung. Walhasil terus bareng amal entek terus entek deh. Sampai wong alime iku ya rada ngeluh, waduh ngamalku entek gara-gara utangku akeh. Semeneng ae deh. Pangeran gak kurang fasal, pangeran kan janji, pokoke nek arung di sepuro ora iso mlebu swarga senajan itu kekasih. Akhire sing utangi mau didudono swarga kek pangeran. Wa yukhayyalu ilaihil jannah, yumassalu lahul jannah, ditampil lo swarga. Liman hada ya Rasulullah. Iku swarga kangge sinten? Ali nabiyin au siddiqin. Niku kangge nabi ta kangge as-siddiq. Siddiq ku sak ngisore nabi kaya Abu Bakar Siddiq. Sing kuat sinten? Dari pangeran, ora iku kanggo kowe. Angger kuat regane tak kekno. Sinten sing kuat Gusti swarga kok mewah ngono. Kanggo wong sing nyepuro kancane, nang akhirat nagih utang barang. Setelah akhirat iki apa? Utang barang. Nggih Gusti, utangi kula bebas nompon niku. Terus akhirnya Allah dawuh kasih, ya siku gandeng jak mlebu swarga. Mlebu swarga. Tapi ngutangi wong saleh lho syaratnya lho ya betul. Iku hadis sahih. Tapi aku aja paksa utangku ya emoh mbok ngel-ngelo sampeyan. Aku ya emoh mbok ngel-ngelo. Dadi wong kancan ana saleh iku penak. Umpama diutang ra iso nyaur wae kena disagih ning akhirat. Lah kowe nek wong donya wong tukang bodoni ning donya mbok tagiraken nek tekan ning akhirat dene wis neraka. Lah kowe naga malah nyemplung. Repot ngutangi wong ra saleh ku repot. Mbok tagih ning akhirat sing ngutang kowe wis ning neraka, kabeh mage memoro. Malah iso balik malah. Kowe saleh ramus, nak saleh tak kon ngutangi wong sing ning kene. Kowe saleh rahin, nak saleh tak umumno saiki. Tak kon ngutangi, ndonga separo kan ra iso napa? Nyang. Sebule bareng wayahe nyaur di akhirat, rukan putih Gusti. Wah nang pojok. Repot. Nah ini ulama loh. Kenapa ulama dapat fasilitas seperti ini semua? Karena tadi. Kenapa ulama masih dapat fasilitas seperti ini? Karena ilmune ulama sing jaga napa Islam. Apa ora ana Islam nggih wau. Sampeyan urip ning Hollywood ekonominya bagus bilang enak. Urip ning Panama ekonomi bagus bilang napa enak. Hanya barokah ulama wong Islam sak donya senajan to goblok niku tersiksa nek ana bumi ora ana nggon sujud. Kulo sering digadah santri ora iso ngaji kan kerja teng Malaysia teng Taiwan. Ini gak tak kok kerasan ning Taiwan gak kerasan ku kancanan wong kafir kok kerasan. Lho nganti ngono mergo didikane ulama. Umpama ora nggawa ilmune ulama angger ning daerah sing prospek secara ekonomi yo kerasane tenang. Barokah ulama mereka tidak kerasan. Mergo ora nyaman ning bumi sing gak pati kakean tiyang napa su. Gimana ulama entek yo bar repot punya tenan ulama kuwi. Mane ya masyarul ulama hadi jannati terus fala tadkhulul jannata hatta taqifu fatasfa'u. Kowe aja mlebu swarga leren sik fatasfa'u moko nyafaati sira kabeh. Terus gak dibatasi fa'utitum masyitum. Sing ngaji aku lagi sak manajer enteng fa'utitum masyitum. Wis ke nyafaati sapa sing mbok karepno. Pemene sing ngutangi eling terus nih. Wa usaffiukum fi man istasfa'tum lah. Pokoke sing njuk syafaat kowe tak kekno bebas. Ngendikane pangeran li uriya ibadi karomatakum wa manzilatakum. Memang aku kepengin nunjukno ning wong akeh. Nak posisi ulama ancen beda, terhormat sekali. Dewe Allah li uri supaya ningalno ingsun. Ibadi ing boro-boro kawula ingsun karomatakum wa manzilatakum. Saya ingin menunjukkan ke mereka bahwa ulama memang spesial. Sehingga ra sekedar mlebu swarga tapi nyafaati orang-orang sing diinginkan. Jadi gak ono batese nak teng riwayat ini. Kadang kan
Ya tapi ya mau sing kelasnya mau 10, 20, tapi nak sing kelas papan atas itu pokoke fauti itu masyitum, fauti itu masyitum. Wa usyafi'ukum fiman istasfa'tum lah. Oh, kondang tenan ya. Nah, tapi nak orang ngutangi rawan lali. Nah ngutangi rawan ribet. Wis kayak karek milah kowe. Milah eling ta ora? Nah eling yang ngutangi, tapi ulama itu gelem utang malah lara kabeh. Pokoke mulai badhe ngaji niki pokoke goleki sing kira-kira jamaah saleh utangi. Dongan ora iso napa? Nyaur. Tapi wong ra pengen nyaur iku ora saleh. Ya pokoke pikir dhewe, pokoke jelas ana kitabe. Terus qala Malik falamma asbahar rajulu hatta sabiyadal hadis ahlal ilmi wa antasara khabaru bil Madinah. Terus qala Malik hadis itu terkenal sak Madinah ini Imam Malik mbajel sampeyan. Setelah peristiwa ini terkenal karena bil Madinati aqwamu da'u ma'ana fi talabil ilmi summa kafu. Dhisik kancaku ngaji ku ya akeh bareng rodok tuwek terus leren. Hatta sami'u hadal hadis. Terus do dengar hadis falaqat faja'u ilaihi wa akhadhu bil jid. Dhisik kancaku ngaji ku akeh wis do males leren. Bareng krungu peristiwa iki langsung do ngaji meneh. Ayo malah kita wacana sampean ben do ngaji meneh. Jadi orang Medina ya ono bosen barang. Jadi mulane bosen itu biasa. Ngaji prei, ngaji prei. Lah wong Imam Malik sabalane wae ngono meneh kowe ngono. Mulane biasa ae dadi kiai koyo kula. Lagi bosen ya ben ra ngaji, engko ra kumat meneh. Ngaji meneh. Engko ilang meneh, engko ya ngaji meneh. Ora usah mbok pikir ngono wis ben. Yes. Jadi kana bil Madinati aqwamun bada'u ma'ana fi talabil ilm summa kafu. Banyak di Medina orang nyari ilmu bareng aku terus leren hatta sami'u hadal hati bareng krungu falaqat raja'u ilaihi saiki do balik ngaji wa akhadhu bil jid wa hum al yauma min ulama'i baladi. Isma Malik ngendikan mriki ya Yahya judda fi hadal amri judda tenanana sira fi hadal amri ing dalam ikilah golek ilmu wa alam itu terus niki iling-ilingan hadis terutama sing kula wacana wae nggih. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'al. Kula suwun niku piye-piye barokah ilmu niku saiki jek ana hukum halal haram. Wis arung iso nglakoni lah, sing penting jek ana hukum halal haram. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntahal ilm wa ridha wa sinatal ars. Bil والكافرين